tak waspada. Jerit-jerit sing mbok waspada. Ono wigat ikan. Nyuwun sewu saderengipun Kang Mas. Sameneika Kang Mbok Rarayana dipun cidra kaliyan Bapak Lora Kang Mas. Kyai Rarayana dibradat kawan Padak Wara. Injih Kang Mas. Ora kejiwat. Yen to kaya ngono, Kang Mas. tak aturi bali ana ing kasuranan. Aku sing bakal ditawan Padak Wara. Alhamdulillah diparingi terang ya Mas. Alhamdulillah tenan Dek. Luar Dan lah nek sesuk bersedekah bumi. rada di ngopo diparingi udan-udan tindane wong mbok keto kabeh. Ja. Jok sore rame sobek awak dhewe tocel Cuk. Oh kene kok sobek awak dhewe. Lah piye metu ledek rame, metu keprok rame, wayah dagelan karek simbah kutok. Simbah sing dinyatane sik do padha mirsani. Lah Wis kae akeh Mas. Ayo to. sakeh piye karek simbah tok ra gelem ndang melok muleh. Alah iku menawa kerek lorong kudu coko jengklong delok kas mulai. Ora dadi ngopo. Ora apa-apa Mas, iki ganti mertandake kagem panjenengan warga Mboketo. Pancen Nang bener, kabudayan, kawujudaning sandiwara ketoprak nyatane sik padha mirsani. Heeh. Iya to. Pertandakno wong Mboketo iki seneng budaya Jawa. Heeh. Acara sedekah bumi nekakno gilatri budaya saking tempuran kene Pak Trimo. Alhamdulillah. Wis nyedulurno karo warga Mboketo. Iya Mas.
pancen bener tenan. Ora apa-apa. Awake dhewe wigati ndedonga kalian warga Mbeketa sak pungkure nimbali Gilar Tilbudha pinaringan seger waras. Amin. Mugia warga Mbeketa dadi bumi ingkang balbatun thaibatun warafun ghafur. Murah sandang murah pangan. Lah ya to? Muga-muga pinaringan kabeh sing apa ki panenane tansah berlimpah ruah. Kudu mok dongakno. Kudune dongakno. Sing kaum pedagang dongam piye Mas? Sing kaum pedagang muga-muga dagangane padha resik, padha entek Amin. do muleh. Sing pegawai negeri Tak dongakno muga-muga bayarane tambah UMR. sing petani Tak donakno petanine oleh panen oleh entuk akeh. amin. Sing tukang tambal ban Tak dongakno bane do mbledhos. kowe iki dongam. Lah piye wong dongamu tambal ban ngono kok malah Maksude iki tukang tambal ban muga-muga seger waras. seger waras gak bane do mbledhos. Kaya seneng. Ra dadi ngopo muga-muga panenane wong Mbeketa iki melimpah ruah tenan. Amin. Semono uga wong petani ya didongakno. Heeh. Nek panen pari muga-muga parine sak kendi-kendi. Bisa. Panen jagung cil, jagunge sak lesung-lesung lah. Nek panen tebu, Muga-muga tebune sak glugu-glugu. Nek panen kacang serondol, kacang serondol gedene sak kok. Tak semaduk bidas lho. Seneng ngam. Iki kok ya kudune didongakno kacang serondol lah. Ana piye ndadongano kacang serondol ra diamuk wong aku. Ora kudune ya wani, kudune kacang serondol ya didongakno. Ora wani Dik. Ora wani lho. Lah pamane muga-muga nek warga mriki muga-muga sing pari Gedene sak kendi-kendi. sing jagung Mas Sak lesung-lesung, Dik. oh apik sing kacang serondol Gedene sak kentol-kentol lho, Dik. iki rasaku deg-degan Lah pikiran jaglan nom-noman pikiramu ngeres ngene. Mulane sing ning omah dipikir ning omah sesuk, ora usah digone dhuwur. ora seneng Mas tak Lah senengamu iki sing ora-ora pokoke semangat bengi iki. awak dhewe melu seneng Mas Heeh. awak dhewe iki ajate sedekah bumi Sedekah bumi lemah bumi Bantala Siti kapirang dadi papat mosok iya ra nyono ra ngira Dik. Kowe mambu apa kok iso petok pinter bengi iki. sedekah bumi kapirang dadi papat Nomor 1 lemah lemah kuwi tegese lemah hasilnya dilem-lem karo dikemah-kemah keduk bumi garap sawah lho contone garap sawah nandur pari panen dipangan dhewe ayo to diolah lemahe ditraktor ditanduri pari panen dipangan dhewe dadi lemah ra nyono ra ngira tenan dilem-lem hasilnya dikemah-kemah potonganmu nggo nang anak jeblok ini kaman kudu ditinggal bojomu tamu suwek apa iso ditinggal lele kaya sing nomor 2 Dik sing nomor 2 kang aran bumi bumi mlebu metu dimimi lho contone mlebu metu dimimi nuju kala mangsa panen ya didol kala mangsa panen dienggo apa ki gawe ladonan meneh kaya to mlebu metu dimimi pancen bener sing nomor 3 Bantala didak ban supaya ben rata contone aspal jalan raya kae Bantala didak ban supaya rata contone ban ke montor ben supaya rata panggonane sing alus sing terakhir kena diarani Siti kae isine wong mati apa bro kok get-geti wong kowe lah kowe tengah parkesuk ya senengamu ngrembug wong mati kok dikandani kok ngeyel aku iki lho cel nek roh wong mati iki wedi kumba apa Pak aku mati tak tinggal jadu kok layak Pak mati mbok tinggal noprak iya Kah
Akal aku. Iki kok ya senengamu lho wong ana kok karo wong mati kok wedi. Sing tegese Siti kae isine wong mati manggone ning pojok desa. Heeh, contone ning pojokan kono ya ana. Utawa kuburan. Ja. Pancen bener wae. Lakone ki mau jalukan, Mas. Pamundutan sing judule apa, Dik? Judule apa? Lah mbah kowe. Lho ketoprak ora roh. Lah kowe sing ning kene sesore utoh lho. Alah sini kancane toprak lakon ora roh. Judule apa? Aku dhewe ya ora roh. Wae. Kok malah sing ora-ora. Ki lakone ya lakon berbau Islami. Heeh. Iki ya paling ora awak dhewe kudu pinter-pinter agama. Wah. Ora. Kowe ya iso ngaji to. Iso ngaji kowe gambar mung pakaranmu nek praye wak kirek kok ngajak ngaji. Omong ambek iki kok ya. Lah wong ndek wingi rono kowe yo pakan ambong totmu wak kirek kok. Mas Sam aku ngaji ora pinter piye. Aku pinter ngaji. Tenan ta ora, Dik? Lho kandhane kok. Alif fathah A. Alif kasrah I. Alif dhammah U. Diwaca A I U. Iku ngono ana karepe. Karepe piye, Dik? A I U. A I U karepe. Ana karepe. Karepe. A I U kuwi aku iki urip. Lho, A I U ki aku iki urip. Rumangsa urip ayo do golek gendaan. Gah. Kok terus-terusno ora teko omah tenan. Rumangsa urip ayo do golek demenan. Lho, gendaan demenan dagelan iki contoh-contoh sing apik. Apik, Mas. Pitutur-pitutur sing apik gendaan Kandhane. demenan iki gak entuk. Dik. Demenan ki apik dalam suku kata demedanan. Sing tegese de. Dermakno kayamu utawi dermakno ngilmumu karo wong fakir miskin utawa wong ra duwe. Contone Mas Subur, Contone. kowe diganjar sugih aja lali sedekah marang wong isor sepadane titah sedekah. Lho, Ra nyono ngono lho, Dik. Mo. Dadi ya menungso aja dadi manungsa. Ra nyono ra ngira tenan jejel. Ngene kok. Sing manungsa ki ketoke padha ning beda. Beda. Manungsa manunggaling rasa manembah mring Maha Kuwasa, ayo salat 5 yuk padha ditindakno. Kowe yo nindakno salat. Nindakno Mas iki kok ya Magrib mau yo salat. gak. Bejare nindakno magrib kok gak iki lho, Dik. Ya ning karepe ape ning urung siap. Kok malah Aku ape salat bingung ning kene. kowe iku rasah ngono lho Iki salat. kandhane wong aku golek masjid bengi ra ono kok. Kowe tak kuekrek tenan lho. Ono apa? Pojokan kene mang yo ana musala kok. Ora ono. Aku icul sore golek masjid mubeng ra ono. Masjid pojokan kulon Ora ono. andeng omahe buntung mau yo masjid lho. Tenan aku golek masjid mubeng ra ono iki, Mang. Wah, nom-noman mripate katarak lho. Lah apa? Masjid andeng omahe buntung. Ana ngeteng-eteng ora ono sing mubeng tek-tek. Anane Tengok-tengok. alah kowe masjid ya tek tengok-tengok. Iku sing manungsa. manungsa. Beda karo menungsa. Manungsa. Menungsa iki ra kaya kowe bedane. Contone. Menungsa menus-menus kakean dosa. Iki kowe. Iki kowe. Kowe kok mah padha Kowe ae. dagelan barek-barek bar bayaran terus langsung ning lebok mbok krek. Kowe rasa ngrembug kaman krak-krek. Wis ngene Mas. Ngene iki wis entek kabeh. Alhamdulillah. Iki Ah, ah. ijazah mendingi mbok tawakno aku. Wis tak kekno kowe ngono So, kok. ketompo Mas. Alhamdulillah. Ki lulusan apa ini? SMA ono. SMA bener ketompo. Aku S1 Mas. Kowe SMA ketompo dadi mandor. Lah kowe S1 S1 aku ketompo dadi sinder. kowe berarti sak dhuwurku ya So. Dik ya. Heeh. Aku mandor, Aku sinder. kowe sinder. Sinder. Awak dhewe paling ora wong sinder ya gagah nih. Gaweane gampang kepenak tenan. Awak dhewe alhamdulillah gawean angel awak dhewe ketompo dadi sinder kowe dadi Dadi mandor. Paling ora awak dhewe bersyukur. Bersyukur to. Dik. Jare dalile para kiai wis ngandhake sapa sing gelem bersyukur bakal dinambah nikmate, Ha-ha. sing kufur bakal entuk azabe Gusti. Pancen bener. Rak ngono ta, Dik?
Wong ra kentil tatanan ya ngono kuwi. Ora ana wong piye to, Ana wong dengkul mamblek no tukang soting lho, mbangkep tukang ora syuting wong. gurine kae kena ijen mbok kena mbok itung kok. Dungane piye? Ya ora ya dongamu kuwi. Nek saya tak urus suaramu atik api lek Dek bunyi iki. Apa? Loh, lah kok iso? Terus Endi aku ora ero. Suasanake berarti mau metu sore mau nulungi wong. Berarti mbok suwo. Lah kok suaramu tak Cah kembar. Weh. Ponakam tabran. sak nomor. Sak nomor. Sopo Dik? Tabrakan. Ini terus. Alhamdulillah aku dikai kabar. Kabar piye? Jarine nek sing milik gak apa-apa. Ini gak apa-apa. Syukur alhamdulillah amon. Nurut tapi Waduh nunuke kena apa? nuruke suwe sakmene. Bais. Yo. Nunuke sapa iki? Nuruke ini. Nunuke ninik suwek lak. Lah nek sakmu kok ora mbok leboni sisan. Iya. Sing ceritane piye? Tigel goncekan. Bisa. Iki mah dikai kabar aku sering milik selamat. Selamat. Nini selamat. Ning nuruke mau. Ya iki. Nunuke sapa? Nuruke suwe sakmene. Wah, nunuke sapa sing kuwi? Amba. Yo paling wis iki. Sakmono tenan ora? Gak sakmene dari sakmene. Maksudku apa tuh? Lah mau lho Mas. Suwe apane kok? Lah sing suwe lho Mas, apane? Jaremu nunuke suwek. Maksudnya sing suwe nuruke tangane iki. Oh. Alah masalah tangane biasa deg-degan mon jabang kiai. Oh dentane tenan-tenan jebol tangane. Lah yo Wis ora usah mbatur kono. Wong kene kan wis dikerja. wis duwe gawean kok ameh nulungi ponakane, nulungi adine, nulungi mbake Ben. Sing penting sesuk awak dhewe kerja. Awak dhewe sesuk mulai awal budal pertama kali mergawe Mas. Sesuk dina Minggu Aku wis dadi sindir. dadi mandor. Mlakune mandor piye? Contone Sindir jelas ketok. Gagah lele. Ada. Aku mandor ya gagah to, Dik. Apa we? Mergawe iki. Mergawe to, Dik. Jake yo. Mela lulus kamu kan duwe jenazah. Ya tak setrum tenan. Maksudnya iku lho. Jasa kok jenazah. Iya. Jasa duwe. Apa yo? Eka. Guna ganteng potongan. Ele. Iki yo Jasa TK. kene S1. Kuwi SMA. SMA kok PTK iki lho. S1 Mas. SMA. Aku sombong. Wis sombong to, Dik. Lah ki apa? Aku tetep SD. Lah SD kok mlete iki. SD kemlete. Aku sombong. S1, Dik. SMA. 3 tahun. Lho, lah kowe Kowe SD. SD pirang kok tahun? mlete lho. Di tanah orang gak bisa jadi 7 tahun. Lalu oh iya Dik, akeh 7 tahun Ora aja. bangga. Gue nek iso dadi anak buahku ae. Gopo? Ora iso. Aku ketompo mandor kok. Wis dolan kaya mergawe. Pengen mergawe. Iki ana gawean kanggo kowe. Ning yo
Gelem ora, apa ana SD dadi sinter iki? Lah yo Ora iso. Ya ora iso. Ora klebu wong mandor kudu duwe titel. heeh. Wong kuwi mergo ijazah SD, ke ketampa dadi kuli. Gelem ora? Ya gelem ta ora? Gelem ora? Jasa SD kok. Mergawe ra sing penting halal. Orang kok kakek Indoyo jaga, atur aku sinter kono mandur kayak aku. Lah nek ra gelem ayo Mas ade budal Ayo iso budal gawe. Deal. Deal. Dadi nek deal padha kancane ora Nah. saling mengecewakan, ora gelo. Ora gelo sak menggurine mergawe kepenak. Awakmu kono wong kuli. Kuli. Kuli pojok rono sindir kono. Kene ayo ngajak Kowe sindir tengah. Untung mediat tengah ya. Mandor kene lho. Awak dhewe kenalan wong lagi kerja. Oh, kenalan barang iki. Yo pada sinten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih yu sedaya mawon ingkang tesih mirsani teng mriki nggih menika tepangaken nami kula sak menika Mas Wisnu Kancil. Kula wonten ing dalu punika sampun pikantuk gaweyan kula dados sinter. Nggih selamat malam Bapak. Heeh, nami kula Mas Subur. Nggih kula pun merdamel dadose mandor. Temon kuli. Semangat. Sing semangat to, Dik. Mangat piye gawean paling bosok aku iki. Liyane tek sinter mandur tek aku kuli. Nggih kula sinter, kula paling tidak makan siang mlebet teng gene restoran paling tidak sinter makanipun ayam bakar. Sinter ada. Nggih kula mandor makan kula nasi goreng. Kuli. Nasi sambel. Kuli mangane cukup sing paling enak dhewe. Apa, Dik? Hmm, Apa? krecek. Nggih menika kula sinter. Makme kula ayam bakar paling tidak mlebet teng gene restoran unjukan kula paling tidak orange juice. Kuli urung aku. Aku sik kok gugupi. Urung kowe lali. Jos susu mandor kok. Kuli. Peceren. Sing semangat. Sing semangat kok, mosok Kowe. ngombe kok. Semangat bayar ramake kok. Paling tidak sinter sak pungkure bakdo dahar ayam bakar. Unjukan kula nggih menika orange juice paling tidak cuci mulut bakdo mangan nggih menika pisang Ambon. Sinter, Dik. Nggih kula mandor bakdo nasi goreng jos susu. Cuci mulute kula nggih ngagem jeruk. Kuli. Bar mbadok cuci mulute yo rinso. Ora mundo. Ben sepenting gak resik. Iya. Nggih menika kula sinter paling tidak sinter niku bayarane kathah, paling tidak beli mobil harganya mahal, Pajero Sport warna putih. Lah, Sinter. Mandor tumpakane kula PJE. Iya. Do kere kabeh. Kuli tumpakmu apa to, Yo kuli. Duwe supir pribadi aku. Apik, Dik. Kuli gandul truk gak usah nyupir ya. Nggih menika kula sinter, sak pungkure kula tumbas mobil paling tidak sinter bayaran kula 1 bulan 7,5 juta. Mandor bayarane kula 5 yuta. Kuli bayarane torok. Kok torok iki lho, Dik. Torok tuku rokok ambek Nggih menika bayaran kula sinter paling tidak 1 bulan 7,5 cari pasangan istri. Nggih menika paling tidak sinter istrinipun nyalondo. Alah dapuram. Mandor istrine kula Nyonya Cino. Kuli istrine PK. Langsung aduk tenan lho. PK lho. Penak PK, Dik. Kok penak lho. Rabi El sing genuh. Kok bisa? genah. Angger bengi digolekno duwe.
Berarti saiki kowe karo BK. Iya. Layak mang golek set. Iya, sing mbok gawa mau to. Endi to? Ora. Kuliahane api-apian. Wes ngene libur pasaran. Wah, bau. Aku kene sih. Mau aku Selerane temon jebul PK. Layak. PK ngerti apa ora? Apa? PK iki penyanyi kadro. Jare kemang njaluk rekening kuwi gampang. Aja ngono. Wes ora Iki lep yo ngawur ae kowe. Lho lha apa iki kok yo? Mune mbok omongno tabrak krungu wong akeh. Ora apa-apa. Wonge kudu sejujur-jujur. Lah, dadi wong lanang kudu sejujur. Aku priyo, Dik. Priyo ki pribadine setya ora bakal neko-neko. Ngerti nak? Paling tidak kuli PK. Ngurung. Uli mbek PK gak wis kondang ngene, Pak. Gondang. Arek nyonya londo lo nyacino. Halah isih penak PK gonta-ganti yo. Ate sampe nak PK. PK kono ngalih. Mulane bayaran kuli seminggu entek. Berarti tunggale sembuk gawa ndek iki. Endi le? Tunggale Samelok kowe. gak sore mangga. Hah? Gah nyanyi ngono. Nyanyi. Sing digawa bencong. Enggak ya. Masam gak ngrejekeni ngono kuwi ya. Bencong kok ngrejekeni iki lho. Lah piye kono ora iso meteng kok gak genah kowe. Nyanyi Mas, nyanyi. Lanang normal kok bencong mbok parah. Suaraku ndek mang tak gadekno. Saiki kowe nyanyi. Lho piye to kowe? 750 tok iya iya. Bisukane sing kepenak. Butuh PK ngono. Si setunggal kali tikut duet. Salah gue ya apa? Ngono. Nganggo gong apa? Yo nganggo swara mosok nganggo gong kowe ya. Nganu Mas kelinci ucul Mas digarape Mas. Lho. Saiki sembrono. Langsung Cak. kae. Kok malah golek kelinci ucul kuwi. Saiki karepe dhewe apa ora? Dijepongno. Iya diuculno wis to, nek ucul ya ucul nae lho. Apa neh? Dongano kancane senengamu kok. Kelincine Mas. Klincine. Kak legene kelinci ucul to? Heeh. Oh gak kelinci ndekem to? Lah iya nek ucul ya ucul. Kelincine. Lah iso. Wong iki paling penake golek Gelap apa Mas? Kelinci. PK. Penyanyi ketoprak. Esuk-esuk ono ngene barang ya. Lho. Iku mang karep piye? Agung ngono. Ora liyane. Anu kasunyatan no. Kasunyatan apa? Yo kasunyatan apa umpama apa sekarang kowe? Umpama ayo. Kasunyatan yo ayo. Iya. Gak ono. Ora ono kabeh diangkrek urgen iki. Umpama apa kasunyatan ayo. Sembarang. Matur sembah nuwun tanda mulai. Anu tukang tambal ban Mas. Matane lagune. Lah barang ora ono Dik. Kowe kok keteke nyomoni wong do mulai. Kabeh didongakno Mas. Tukang tambal ban. Sing kira-kira balik dhisik Muga-muga ae bane ngopo. Matur nuwun. Jangkrik susi nek antum piye niki? Yo alah niki Ibu ijake. Nah kok ngene. Video klip. Yo ma, J. Ayo, video klipnya Susi ambek sapa iki cah ya. Ayo. Video klip ning kene video klipe. Ladies and gentlemen, are you ready? Terima kasih buat saudara semuanya. LST Audio. Joget aku malah cuma motor. Lah. Aku rawati dosa loro tak wales loro dianggap Anjali kowe nyanyi cuk wis kadung
ladies and gentlemen. Jak demam. Ayo tak subur. Sampai bawah yuk. Yo. Semuanya goyang, Gilar dari budaya. Terus bangun, terima kasih banyak Mas Mas Temon, Mas Subur. Piye, Dik? Ini awak dhewe nyambut gawe rino lan wengine lah. Sak lagu iki. Awak kowe ndek dhuwit piye? Kowe ndek dhuwit apa piye? Kowe ndek dhuwit. Ndek dhuwit piye? Susukan permen iki. Lah. Lihat. Tuwek. Apa? Rupane ijo tak kira 20.000. Mas, Matur nuwun mboe, matur nuwun. Yo. tawon ana tupe, Tawon ana tupe. lelakon ana bajute. Neh ana neh iki parikane. Apa? Tawon ana tupe, Terus? lakon ana enteke. Iya. Iya to. Kala jengking ana supite. Terus? Nek diterusno ora ana rampunge. Ayo awak dhewe padha tuli marang Kewajiban yo. Yuk.